anggitanipun almarhum Kinarto Sabdo kasunyatanipun menika memperlihatkan kegotong royongan, kerukunan, bekerja sama di antara keluarga itu sendiri. Sing kakung karo sing putri lah niku. Kerjasama yang baik dimulai dari lingkungan keluarga. Komunikasi jelas, tanggung jawab jelas, gotong royong yang jelas diperlebar lagi di tingkat RT. Loh, mau nih keluarga wis kompak. RT bekerja sama, komunikasi dengan baik, ditingkatkan gotong royongnya bukan hanya RT tapi kelurahan. Kelurahane gotong royongane becik ditingkatkan, dikembangkan lagi di tingkat kecamatan. Kecamatan juga baik, prestasi terus menanjak. Kegotong royongan, kekuatan, kekompakan, kesolidan langsung tingkat kabupaten. Kabupaten juga memperlihatkan kerukunan, kebinekaan bersatu demi bekerja sama untuk menyongsong masa depan. Dikembangkan lagi tingkat provinsi. Nek awake dhewe provinsi Jawa Tengah. Sak provinsi padha guyub rukun gotong royong yang berbineka tunggal ika. NKRI harga mati, saling menjaga dan menghormati sehingga ditingkatkan tingkat seluruh nusa dan bangsa. Mila gaman sing paling ampuh menika namung gotong royong. Nek kula tasih kemutan dhateng panjenenganipun para pinter lan kala mangsanipun wonten ing pedalangan. Wonten tembung maneges, semedi kalian wiridan. Niku sangune wong gayuh dhateng katentreman ben sinanding kabegjan lan kamulyan. Niku cara kuna. Maneges tegese sarananing laku batin. Mujudake mangun yoga semedi mapane ing papan kang suci yen jaman biyen ana ing papan kang dianggep sepi. Lho, pesinden ki rungokno iki. Maneges. Aja manegese mung entuk tanggapan. Nek larisan tanggapan terus do izin sak penake. Terus memangun jiwaning batin kanthi mintosih pituduhing pangeran kang maha kawasa, Gusti Allah kang maha wuninga. Niku maneges. Nek wis maneges dilambari semedi, tegese uga kala mangsane akeh sing padha nyebut meditasi. Lereh luhuring nafsu wis bisa winengku dening Sang Maha Wening. Temah bisa ngukut nafsu ning pancandriya. Nutupi hardaning babahan hawa sanga, ancas tujuane katentremaning jiwa, mranata daya kekuwataning urip supaya dadi daya kang linuwih ingkang piguna kanggo tumraping jagat bawana nusa kelawan bangsa. Ingkang wekasan wiridan lan iki maos utawa maca rapal-rapal ingkang wis kaserat ing kitab Al-Qur'an utawi japa mantra. Isine amung sumarah marang Gusti Allah kanthi angesti piwucal tuntunan agama suci. Tetelune niku akeh kang padha duweni. Atur gampang ki ucapake, nanging uga ora gampang katindakake. Betul? Gumantung marang niat lan karepe titah menungso dhewe-dhewe kang padha angudi. Mula enten sing ngendikake jaman kuwi kapérang ana papat niku nggih leres. Jaman Kertayuga Sang Hyang Permana ingkang dados witingang urip punika wonten pulunging galih saweg tasih siniwi ing swarga yuswa ning Sang Hyang Permana sakethi taun lho niku. Wiwitipun ingkang dados perang putranipun Pandhita nama Dewi Nuruki. Lho, niku enten tanda-tandane. Kaping pindho jaman Tirtayuga pernahipun Sang Hyang Permana wonten sakmadyaning paningal gesangipun Sang Hyang Permana dumugi saleksa taun. Jalaranipun ingkang dados perang ageng nama Dewi Sinta sing direbut kalih Rahwana. Rah niku getih, wana niku alas. Getih alasan. Teseke sing do seneng selingkuh ten alas niku. Mula aja do sembrono nek do kaya ngono ning alas kuwi dadine Rahwana. Rah ki getih, wana ki alas. Nek ora ngati-ati anakmu dadi alasan.
Pemeneh kok neng kolah lah kuwi ora kena. Niku. Telu jaman dua para yoga. Kok sik tak ngomong cah iki Dik. Ya ganggu do cengengesan. Ki tenan. Jaman dua para yoga, pernahipun Sang Hyang Permana wonten daging kelawan getih. Yuswa 1000 taun, langkung 100 taun kalian 100 wulan. Ingkang dados wiwitanipun perang Drupadi. Kocaputri kang linuwih. Drupadi niku wong ireng. Waning linuwih sak apa-apane, ya suarane, ya tumanjane, ya wis pokoke kabeh linuwih. Ingkang pungkasan jaman Kaliyoga lan iki. Sang Hyang Permana manggiya ing kulit lawan ulu puhung, tegese ning wulu sikil. Yuswanipun enggal-enggal kados umpamipun gebyaring kilat wonten ing mendung. Wonten tandha perang gedhe inggih punika pawestri Siti Miwah Raja Brana. Mila kaenget-engetan Sang Sujana sampun pijer olah arta amrih dhateng tiyang estri lha niki. Wong lanang iki domuk, lho dhuwitku akeh. Bandaku turah. Kaya Kanjeng taat pribadi. Wo, ditimetu kok silit. Anu kok geger nek. Nah. Pijer olah harta. Oh. Jare dit 10 dadi 20, 20 dadi 40. Nah. Gusti Allah ora rida kowe nganggo payung agama sitok nggo dolanan, nggo buat nista. Saiki mlebu ning penjara. Nah, mula niku enten jaman papat ngoten niku do dieling-eling awake dhewe ten pundi nggo digoleki dhewe-dhewe. Ora beda Natapraja iku ora mung angger merintah, ora mung nglungguhi kursi kelawan nindakake jejibane minangka kang wenang murba lan misesa kanthi sakabehing panguwasa. Nata niku temene bisa nampa lan ngreksa sakabehe. Embuh ingkang dianggep ala, embuh kang dianggep becik. Lho niku Natapraja, ora mung mrentah. Bisa Natapraja, ya bisa jaga praja. Natapraja bisa gawe pondasi kang pengkuh tumrap negara kanthi sengkalan sirna ilang kertaning bumi. Utawa 1400 taun Jawa. Bisa Natapraja momong para kawula lan ngesuwi para nayaka. Kuwawa njaga praja kudu dadi payung agung tumrap para sentana lan kulawarga minangka isining negara lan intining praja. Ora mbedakake agama, derajat pangkat, sugih miskin, kabeh kudu dianggep padha. Niku Natapraja. Jaga praja minangka pertilan yaiku ngemu teges ora mung jaga negara supaya aman lan tentrem. Luwih saking niku jaga praja uga ateges bisa nampa marang sakabehing kekurangan sing ana lan bisa mengku kekurangan kala wau. Kekurangan sing ana ora malah dibabar marang liyan nanging cukup dingerteni dhewe, ora usah dadak dibengok-bengok, ora usah dadak di upload ning medsos. Lho niku. Kabeh ditindak niku tindak tanduke munamuni uga tansah njunjung derajat marang awake dhewe, keluargane, munggahe marang negarane. Lho. Ning sakniki mboten ngerti eleke wong, waduh terus diumbar ning medsos. Kabeh do ngerti. Ora mung omongane klebu tubuhe barang do di upload. Media sosial ki kudune ya nggo sosial, ya siar sing apik-apik, berita sing becik-becik. Oh, lah niku aja kok malah nggo tukar-tukaran foto. Seli barang ki ya kudu ngerti, Sel. Kowe iki ya wis tuwa. Ora enom meneh wong wis ngerti manuk kulhu. Iya. Niki nggih mung jenenge Petruk niku mung matur napa entene. Pikirna sing becik senajan tumindakmu durung bisa diarani apik. Upama pancen isih angel dicekel atine, paling ora kudu kena dicekel ilate. Dadi wong aja nganti angel tangguhe. Jagat wis nekseni landheping ilat mungkuli welat apa ora tuna yen ora kok gunakake kanggo ngeja donga ing wanci-wanci mustajab.
Dadi nek omongan ki ya diomong sing becik, wancine Madya Rati ki dienggo ndonga ora kok mung dienggo ngrasani kancane. Ning ning nung nung. Kok ewa aku, kok ewa aku. Hati-hati sinau gemi padha ngelingono ngejeblok wiji tansah dewono kanca konengo wah iki jenenge piyayi iki Pulosari Kebak Keramat ki budaya tenan. Ijik mengapresiasi perkembangan seni dan budaya. Berbudaya yang tinggi akan mengangkat derajat warga masyarakat Pulau Sari sendiri. Tepuk tangan sekali untuk penonton saat ini. Ibu-ibu ya isih lenggah. Bapak-bapak ya isih ora gemregah kok ndang mulih ya ora. Lah, apa meneh Pak Lurah isih lenggah, pengurus kabeh. Pengurus koperasi ya isih lenggah, gak poktan ketuane ya jek lenggah. Paling tidak inilah sebagai contoh untuk warga masyarakat yang lain. Oh, dadi nanggap wayang ya cucuk. Oh, ora elok tur murah. Iso dinyang karo Pak Kancil. Tujune kok cedak omah. Terus tarupe ya bawera, sound sisteme ya jembeng dur. Tur ya siarke langsung karo Kadang Agung Keluarga Setia FM matur nuwun. Nggih ngeten iki Mas. Radine wong duwe gawe iki ya aja mung campur sari karo woyo-woyo. Wayangan barang ya disiarke mergo sapa meneh sik ning ngopene awake dhewe. Lah iya. Yo. Suwuk Gro Pak. Sluku-sluku badak-badak ela-elo sirama menyang Solo le payung muda macete lupa mati ora upah yen upah meteni bocah yen urip golek duit seru nah pembalu yang tegas Seruku badak ela-elo sirama menyang Solo le payung muda macentit ora opah yen opah medeni bocah yen urip golek duit. Saya gayeng ya Reng. Wah ora gayeng kuwi piye? Petani menghayati seni lho. Aku menggarisbawahi apa sing dingendikake karo Dr. Purwadi. Ya ta? Urut-uratnya golongan kuwi ana 4 perkara. Nah, iki perlu dikembangke, perlu digali, Kang Gareng. Ya. Golongan priyayi, golongan petani, golongan seni, kang pungkasan golongan santri. Iya. Wah, elok. Aja ngantek kuwalik lho, Truk. Piye? Mergo nek dikuwalik ki beda maknane. Iya. Golongan santri, golongan seni, golongan petani, golongan priyayi. Oh ngono. Nah, jaman biyen kuwi wis ana ngono kuwi dadi Tata Titi Tinter Melantra Harja. Wah. Elok Bagong ngandani ya. Aku ki anggere mayang ning Kebak Keramat ki pikiraku ki terus apa-apa metu kabeh. Apa ya terus kelingan dek jaman berjuang. Iya. Saya wengi, saya menikmati keluarga ageng pecinta melalui streaming ya saya akeh ingkang padha berpartisipasi. Ora mung ana ing laladan Jawa Tengah, saka Jakarta, saka Jawa Timur. Pak Eko, Kompol Eko matur nuwun, Pak. Di mana streaming itu mengudara, penjenengan selalu eksis
dumateng penyanipun Pak Eko ingkang wonten Surabaya. Wah, iya. Iki ana sing saka luar. Wah, iya. Malah saka Mekah, Mas Naryo. Ya melu nonton lah. Gandeng dipirsani nek Mekah, aku arep ngaturke lelagon apa? Anggitaku, judule Ayo Salat. Nah, diaturke para kadang-kadang sing lenggah mirsani bersama ana ing Mekah. Mas Naryo, iki sok lebaran ya arep wayangan dhewe ya, Truk. Weh. Dadi agenda setiap tahun Mas Naryo. Ya. Nek kundur mesti ngulai sajadah. Ya tanggo salat. Anu tak simpen sik. Lah sajadahku oke. Oh iya. Jane nek pas goro-goro bangsa Arab iki bahasa Arab iki kudune ning Bagong ki Amar kok. Amar sapa? Amar anakku ki anggen ning basa Arab. Waduh. Sak omah klakep ora nek ling iso. Kajaba Amar, heeh. Dek ben tau tak jak ning Londo. Ndelalah enek piyai Maroko. Rumah makan sing paling enak mung kuwi. Sing ngomong sapa? Inggris ora gathuk. Iya, Arab. Ah, anakku iso ngomong. Maju Mar. Lah kok mesenke pangan ki geblusuk. Kudune sego goreng ki entuk roti sing gedhe kae. Sing mangan dadak disuwir kae. Apa ya wah, kono mangan sego goreng dhewe aku karo mbokne karo kakang niki kon mangan roti suwir. Cangkeme ngantek keju. Lah iya. Kae jenenge apa to, Mar? Sing roti sak bunder mangan disuwek. Ah iya. Apa, Mbak? Ah, kebab ora, kebab Indonesia ki mlenuk ngono kuwi kok. Nah, melenuk ngono kuwi sak ndeke seli sithik anu cilik sithik ngono kuwi. Wih. Angger dipangan mak kremes mak nut. Tengah iki enek anu, enek apa daginge ya. Bar-bareng dicokot mak crit. Ndledek. Apane saose? Ya. Yo, lagune Ayo Salat Mas dados. Sik, balungane rung muni kabeh. Terahing pukulan Bathara Surya kok lali wis. Mongko rokoke wutuh lho. Ngisen-isenke panitia lho coba kerduse banyu mili. Tambirane jek komplit. Pohong ki seneng aku lho. Sinden-sinden tak weling lho, panitia iki nggodhog pohong tulung Bu mangsisihke. Lah kok dadi entekke dhewe. Ah, wis tak demok tanganmu kok. Aku ki wah, Seli soh muni enak. Wah, sajake Seli kulino mangan pohong iki. Dasare pohong untuk masa karo. Digodhog saya atas. Yo, bali. Dados ya. Hup. Bonange melu aja matane malah melorok. Aduh kancaku ki bareng bedudung wetenge kok malah do seprapat kabeh. Ah iya, wah tenan kok galo. Ning tak seneng ibu-ibu sing ngagem jilbab do guyu. Wilujeng-wilujeng nggih, Bu. Aduh. Mugi Allah paring syafaat panjenengan barokah sedaya nggih. Nggih, aduh sing sepuh nggih Mas Leng. Ah iya, arep nanggap dhewe ora kuat. Pilih nonton ning lapangan. Ya, ayo baleni, co dados.
tak tungtal ketung gong wis pancine padha nindakake kang ibadah salat fardu genep kaping 5 saben dina subuh luhur asar maghrib lan isyae iku dadi kewajiban kita dadi tentrem donya akhirat iki mau lagu karang aku ayo salat wah akeh werna-werna lelagon aku ya ndek lagu sing rada very koloso weh very koloso nek Mas Dikin tak nganggo lagu Tali Gotang iya ning nek aku cara lawas Kemben Asmara waduh lagumu kok aneh-aneh aku pancen wis duwe titipan Pak Rudi wali kota Solo tahun ngarep ya wayangan ning di Subkominfo insyaallah didhawuhi ngangge lagu bocah urung 17 tahun ora kena numpak pit motor wah iya wah elok ya gong heeh enek-enek sing gaeke lagu aku isih tresno iya ana aku kon gaweke lagu ndang minggato iya iki lagon Kemben Asmara Mbak Jriteng Jopi mang paringi bawa napa Mbak sak-sake Mbak wah Kemben Asmara Kemben ki tutup dodo asmara kuwi ciri tresna dadi aku entuk tinggalan sapa kuwi Kemben monggo oh para piyai kakung wigatekno kembenku ayo wigatekno wong ayu sayekti kembenmu suwek ayo ayo pitutur kang maton mergo nek kowe iki buka kemben sak wayah-wayah ora maton ya Bathara Kala kuwi matane abang tenan termasuk aku barang ini oh iya Bathara Kala yo nek sing umur 35 tekan 50 iki Kemben Asmara iki jek seneng. Nek kaya sing gampang kae ora pati doyan kemben. Apa ya? Sing gampang kae ora seneng. Nek adine ning gampang kuwi wah jer. Nyolongi kembeni penyanyi ae. Iya. Kudu nrimo jroning padha kudu padha nrimo jroning urip. Iya. Mas kamera. Ya aja Jriteng tok sing disoting. Ayo Mas Slenger bareng ya disoting apa Mbak Mintil kuwi. Wah, sampean iki carane nyoting golek sing ayu-ayu. Nek nyoting Mintil kok mung disoting mak sret-sret. Lah iya to. Ayo. Tentrem jroning. Hoi.
sida difokus ya. Rasa di zoom. Sindenge nek di zoom kuwi sing ketok mung dadane. Mongko nek dada umuran kaya Mbak Jideng kuwi liwat saka 50 kuwi wis ora pati seneng. Ibarat kaya dene gedang suluh. Sapa sing isih gelem iki? Sabto. Iya. Iya, Mbak. Pun telas. Langsung Kembenas Maraja dados Mbah Linda. Tak ngrungokke. Sing seru tur cetha. Wis tak tampa kemben warna wungu kain sutra alus lan prasaja muga dadi tambane asmara janji tresna sak kedheping netra wujud kemben dadi pepeling rasa tresna kumring slira nadyan ada sinaket ning ati ora bisa luntur jroning jiwa kemben tresna ora bakal lali mring sliramu saben dina sumampir ing pundakku rasaku lega oh kemben asmara besok kapan kowe bakal bali nadyan suwe tansah tak anteni ora lila yen gawe kuciwa Intro. iki taline asmara Bar intro Sally dirangkepke. Dan saya laras. Sing seru Mbak Sally. Kain sutra halus lan
Langsung dangdut. Ya. Iki dilandut ya, Pak ya. Iya. Iki cek sak lagu to? Sak kaplet to? Ah, tutupno bar ki mlebu dangdut. Ben komplit. Yuk. Besok kapan kowe bakal Dangdut koplo Mas Melet. nadyan suwe tansah tak anteni lorarilo yen gawe kuciwa Sip. gamban iki talining asmara. Sing nembang kur. Gamban warna wungkul kain sutra halus lan prasaja muga dadi tambaning asmara janji tresna sakadeping netra wujud gamban dadi apa rasa tresna tresnaku presira nadyan ado jinanget ning ati ora bisa rungkang jroning jiwa gamban tresna ora sliraku saben dina sumampir ing pundakku rasaku lega oh gamben asmara besok kapan kowe bakal bali nadyan suwe tansah antesi ora ilo yen gawe kuciwa gambar iki talining asmara. Wah, matur nuwun. Jenenge Kemben Asmara. Ayo. Saiki lagu Prau Layar. Ya, kagem Mbak Mintil karo Mas Slenger. Yo, Cok, dados. Prau Layar.
gede. Ya. Nek ngene iki kaya Sahrine ya, Mas. Waduh. Sapa? Sahrini ning sing nyawang kok bangak kono. Bangak niku pundi? Boyo lali. Oh, bangak tompen. Nggih, mboten nama Sahrini. Ya Oh. ketulane ya sah kok, Mbok Mas. nyebut wong sedhela neh ya ora urung ya bakale kok. Ngopo? Ora apa-apa. Ndongake aku mati ngono. Sing ndongake ya sapa? Rabine tuwek aneh kok gagas rabi ae. Bojoe siji tok Mas Leng. Heeh, ki mau eneng sing mundhut. Apa? Trenyuh ning ngene Ndil ki mau anggitane penjanipun Mas Mas Haji Haji. jan akeh banget kemben asmara terus Nek gone dhewe aisyah. ora kuwi, Mas. Nek Sragen ora kemben asmara. Apa? Jajal ki genti karangane Slenger dhewe. Weh, Ayo apa tukang gawe lagu? monggo. Mas Agung Slendrune Songo. Iki wis songo ya. Urung mau iki pelok. Oh, iya. Niki lelagon mangke nggih enten pundutan saking Mbak Linda Reswari Yeah. saking Tabanan Bali. Kalian sinten mau, Pak? Sing nawang baso Bali, Sing wau lho Mas Lenger penyanipun Pak. Pak Kancil mau. Pak Kancil mau Pak sinten, Mas? Pak Sartono. Pak Nggih. Sartono nyune ternyuh mangke dipun caosi. Nggih. Nggih. Nek anggitan ki pokoke disesuaikan dengan kehidupan sehari-hari pamane kaya awake dhewe. Heeh. Mataku ora ketok. Mas le ngendang saya. Kurang apa? Lagune sapa, Mas? Slengdut. Oh, Slenger. Aku kurang apa? Ora kurang apa-apa. Saben dina kowe wis tak blonjo. Manut cangkeme Slenger pokoke ya wis. Anu sing ngendang Mas. Heeh. Mas Dalang le ngendang. Tak ne. Kurang apa? Aku kurang apa? Saben dina kowe wis tak blonjo. Yen wong wedok saiki kok rewel wae. Ora. Yen tak pikir aku bisa edan dhewe. Ora kuwi Mas sing tak karepake. Wong wis tuwa kaya bujangan wae. Kaya eling Mas aku ning omah dhewe. Aku emoh Mas yen mbok tinggal dhewe. Intro separo. Kuwatir Dik, aja semelang. Aku lunga ora golek wedokan. Mongko aku isih butuh gawean. Kapindhone karo golek hitungan. Aja nesu Mas, aja brengat-brengut. Mangko mundha awakmu dadi kisut. Aku manut Mas, saiki aku manut. Ning janjine aja nganti kebacut. Kurang apa? Aku kurang apa? Saben dina kowe wis tak blonjo. Yen wong wedok saiki kok rewel wae.
yen tak pikir aku bisa edan dhewe. Ora kuwe mas sing karepan. Wong wis tuwa kaya bujangan wae. Kaya eling mas aku ning omah dhewe. Aku emak yen kok tinggal Aja kuwatir dik, aja semelang. Aku lunga ora golek wedokan. Mongko aku isih butuh gawean. Kapindhone karo golek hitungan. Aja nesu mas, aja prengat-prengat. Monggo muda awakmu dadi isun. Aku manut mas, saiki aku manut. Ning janjimu aja nganti kebaten. Ban 100. Wah, Seleng. Niku le ngendang jan kaya anu wis nggawa pengendang dhewe. Ingkang Ayo. putra nggih menika. Nggih niku anak kula sing nomor Ingkang, nomor menika kalih. pengendang gawan kok dados nggih ngertos ngendangi Mbokde kok ya sakit. Wah, niku ngendangi wong edan nggih pas kok niku. Lah nggih niki leres. Ya bener nih bener. Wong niki ngendangi wong edan. Mboten jenengan lho niku. Alah kula pun ngrumangsani wong bojo kula edan ngoten kok. Alah, kok sampeyan bersyukur ndek bojo aku lho, Mas. Syukur Sampeyan ora piye? percaya takok anak kula nang Agung. Piye? Kan nek biyen Agung sing sinten? niki anak kula lanang Sing petak niku. sing rada sak meten bagus dhewe ngoten mawon. Wah. Niku turunan kula nggih ngoten niku. Weh. Mas Lenger, mbok Apa? sampeyan iki bersyukur dadi bojo. Bersyukur piye? Takon Agung biyen nek melu sapa wae penyanyi Mas Bagong, nderekke Mas Heeh. Bagong, tumpakmu jek minti abange macet ya le ya. Saiki tak tekone komentar penter gembelo le. Penter apa? Lah tak templeni gedhek ngomah kae apa? Kayak gambar Lah kok. ya sing ngomong motor sapa? Dipangane ra nek motor, Mas. Penter. Oh, anak telu sukses. Siji dadi carik wedok ning Kedung Pit. Sragen. Wis ragen tenan iki anak kula carik. Sing loro dadi bayan mung sak tunggal kelurahan. Tunggal sak kantor. Le cilik dhewe ning Soekarno Hatta. Dadi pilot. Sing ngomong sapa? Lah ning bandara. Nglumpukke botol aqua. Walah. Mister Kere kok mbok duk-duk Kene nih. setare neng kowe no. Rumangsa. Mas Lenger Apa? diparingi wektu karo penyanyipun Mas Kereng Mas Petro Nggih. ditanjakne Mas. Aja. Iki Monggo. mau wis saka Madiun go ning Surabaya sisan. Waduh, iki. Wah aku ngono tak tanjakke tanggapane larang-larang kok. Wah, sing ngendang Agung. Agung, oh iya, Agung ngandang le. Siapa ya le? Dele Oh Agung sapa? Wah, oh ya oke bos. Ayo. Mariono. Amplopku PN le-nya. Waduh. Amplop Lah iki apa? tak nggokke kene-kene ting sereneng kok Mas. Ngapa? Ninggal Sing susu. seneng bar kiret. Ayo tutukne mau. Blok. Mar balik nomor, Mariono. Blok ame-ame belalang kuku. Siang makan nasi kalau makan malang susu. Susu penyanyi rasane enak sekali. Susu sinden rasane rodok. Mas sampean ora ngerti. Piye? Sampean kuwi ra nyawang aku karo Mbak sapa Mas? Oh, Linda. Mbak Winda, Winda. Mbak Seli, Mbak Seli. Mbak Ida. Ida. Beda ya Mas. Nek Mbak Jiteng wis kuli Oh. nomor. Nek Wah. disawang ngono jabone tetep casingnya apik kono Mas. Heeh. Iya ning jerone ya padha. Gak. Padha Lin. Ora. Ya kok ora percaya sampean ki to. Nek Mbak Seli karo Mbak Ida ki to, kene iki nek didemok pluk-pluk ngono kuwi lak genah mentes Mas. Mbok ki tak tutuki plek-plek lagi tak iseni kerdus sih. Isin ke. Ya. Monggo lagune napa? Surabaya mawon
mawon nggih. Surabaya. Jola-joli. Jula-juli. Juli-juli. Di Surawangenke. Ora usah. Iya. Saged kok, monggo. Oh nggih. Wah, kancaku niku allround. Nabi wong edan iki sak-sake. Tuku rokok ora nggawa duit. Jare kapok kok isih ndulit. Sandulito. Yo, Nah, iki rada anu iki. monggo. Langit buri mendung mentiyung wayah jam 4 udane teko. Amit sewu kula niki ngidung nawi lepat nyuwun ngapura. Ngono-ngono iku lak salah penuh dhewe Gus. Kentil Mas, geyang. Kentil Mas, geyang. Ora kentil-kentilan. Oh, Surabaya gak iso nganggo kentil geyang ya. Ora ngerti Mas. Dunak ton mediun krasa penak emo udut. Dandangane wagut, bare Surabaya rek. Loh. Sik. Ayo ya ayo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murah sandang pangan seger ayo. Monggo-monggo Surawangen. memuji syukur ing ngarsaning Gusti Kang Maha Kewarasan midhangetaken kidungan kula gendhinge pangkur Sawoti pangan uler. Dek bojo lara neng koyok panggil kretek langsung. kotak-kotak unine tekek srandal kayu jenenge teklek arek cilik senengane mewek arek wedok sapa bengi ala betama pitik lurek ndel endoke pira Pitik lurek endoke loro. bojomu purek eneng apa Bojoku purek bareng tak soto. pitik lurek endoke pira Pitik lurek endoke tak
bojomu purek eneng apa Apa Joko Urip Barata alu pitek lurek endoke pira Pite lurek wis ora ngendruk bojomu purek eneng apa apure karepmu ora karepmu cekap semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun ngapura aku iki malah bubrahke Rama rong mapan mbok angkati ya seneng kok aku ndegong dhewe ngapa Wong- lah timbang kowe iki gawe wangsalan kok takon mung pitik lurek ndoke pira lho ayo jenenge wong seniman sih sing sagih dol tinuku ya pitik lurek ngendhok aja akeh-akeh Mas ya ben ngerdo kok ngerdepi ya engko ya pereh lho sing pereh ku lapane silite pitik seni kaya ngono dol tinuku kuwi lho ra jelas sing tak karepke dol tinuku kuwi nganggo Purwakanthi apa ngomong pring kuning mentul neng kali lencer kuning meraati iso Ngono kuwi. ya aku iso pring kuning mentul neng dalan dikethoki dipaprasi ben kei lampu padang kena golek aduh piye ta Mas iki dek nyeneni wae wah duwe bojo edan ya tenan aku judeg innaloha ma'asobirin wis saiki dek wis mletik ta Mas apane Lah mikir kuwi lho maksude rumangsaku jan iki ya ndil nen kabeh ngono kudu adaptasi mergo awake dhewe iki ya ndorek lagi sepisan iki panjenengane Pak Haji dadi Purbawasesa ki ana di caoske penyanipun Mboten sampean tesih enten lagu to. nggih Sepidah meneh lagune napa? nah niki trenyuh niku Pak Nggih. Kancil badhe Bawa. nyanyi Nggih Bapak Bawa riyen Pak Kancil. Ayo. oh nggih Monggo, duduk, duduk. monggo Pak Monggo Pak Tar. monggo Bapak Monggo Pak Syar. Halo, halo. Pak Sartono, halo, halo. namung ngacung jempol Tuk, tuk, tuk. Piye Pak Sar, pilih nyawer apa nembang? nek adate ngoten piyayi mriki niku Nggih. kathah sing Ora niki mungkin. trenyuh dipun wakili ingkang ageng piyambak Sinten? Mbak Seli. Monggo Mbak Seli, jumeneng Mbak Seli. Nah, Yo, Seli deh. nggih Mbak Tepungaken mawon Mbak Mindil menika oh nggih calonipun agung. oh nggih Heeh, nggih. mboten napa-napa Depen sampun nglabang rambutipun. monggo Mbak mboten napa Mboten. Aku delalah laire tek ya geblondrokan. ngopo neh Bareng saiki tukul cah wedok ayu-ayu. terus Ayo mlebu neh nek kira-kira gelo. Golek pun kebacut kasep. Mboten mlebu melih ngoten lho. Sing dileboni sinten wong wis mati. Ayo ditututi. tetutiran Ora pati kemrungsung. Semoga ternyuh nggih terenyuh. Monggo jengsel. Gisel apa Lho, Sing Seli. nembang Seli. Oh iya, iya. iya Anu, Ali wae Mas Amar, ben nyambut gawe rene ngopo kok mung rengok-rengok nyawang ling Wong mulak-plorok matane. lihat melihat Ngono kok udut. Ambe cupet kok udut. Oh alah lili kaya Anu. iki. Mbaya jari bagusi Dik. Sing ngiketi sapa, Le? Dik? Ngiketi Wah, dhewe. cara Agung. kadal bineset. Mboten niku malah bokong munyuk, Bokong minyo. bineset. Yo.
Monggo Mbak Seli, ya Co. Terenyuh Co. Dil yo melu joget ngadeg. Monggo Pak Kancil pamundhutanipun trenyuh. Saking paguyuban Banyumiri Bapak Temurah Harjo. Yuk, ayo. Tak kenal maka tak sayang monggo panjenengan pun jumeneng dipirsani piyani akeh banget. Nek lungguh mau ora ketok. Sak menika nggih anu pun semester pinten? Sampun semester akhir. Akhir.
Nek ngoten nggih basa Jawa, bahasa Indonesia, bahasa Inggris ya sudah mumpuni ya. Insyaallah. Insyaallah. Nek bahasa Inggris di Indonesia kan thank you niku napa? Napa? Thank you. Thank you. Heeh. Thank You. Thank you ini napa niku? Lah ya di Indonesia Terima kan. kasih. Terima kasih. Anjir. Bener, Nil. Nek bahasa Inggris di Indonesia kan I love you. Aku cinta kamu. Ah, gah. Tenane. Mboten jenengan artine niku wau kok. Lah iya aku cinta aku di bojo ya. Lah aku ora seneng jenengan kok. Sampe gelem nduk kali. Ora uwanen kabeh kok. Gelem kowe nduk nek pengen dadi kere. Lah napa? Lah ya gelem nek pengen dadi kere. Kok dadi kere pripun? Wah aku ndek bojo aku mari mati tumpane minti kok. Mula aku sedih aku ndek bojo slenger patut tak ijelke kurungan amoh. Nggih. Matur nuwun Mbak Seli. Nggih. Niki kula ajeng nyuwun bawanipun Pak Eko. Terus tibane lagu apa? Tak tibake lelagon kelingan anak bojo. Monggo Pak Eko. Surah. Pak Eko ingkang pundi nggih? Ingkang gondrong kados panjenengan. Oh monggo katuran jumeneng. Nggih menika Bule Srawa. Nggih pripun, Mas? Nah, sesuk ulang tahun Amar ketoprakan Pak Eko kudu ndapuk. Dadi napa gitu? Dadi Surati mantra. Kula ndaftarke mindil. Nah, nggih. Lakone penangsang to. Nggih. Dadekne gagak rimang mawon mindil. Malah jaran. Monggo niki saking Bantul Ngayogyakarta. Gagragipun Yojo, Pak. Monggo. Nggih nuwun Mas Tarto. Kang Ison. Oh. Pan Surati mantra, Man. Jos. Tansah kumantil ing ati amung katon aneng netra. Suarane arum bar mulih ka Singapura. Ana paran pengin bali Monggo kula nyuwun Mbak Linda. Ya, Mbak Linda mau sing latihan. Monggo, dados.